semuten karo nggugah wong sing do ngantuk niku mahalul giyah. Bapak-bapak ingkang kula hormati, amargi napa segala sesuatu kalau melewati batas niku dados boten sae. Niki sakderengipun dongeng syukuran Mbah Taswa, kula meh matur bahwa segala sesuatu yang baik kalau melewati batas menjadi tidak baik. Pengajian ngeten niki sae napa boten? Sae. Wau manakiban sae napa boten? Sae. Salat jamaah sae napa boten? Tapi kalau melewati batas menjadi tidak baik. Mugane wau Pak Yai sak jamaah sak rombongan maos manakib niku nek jenengan ngertos niku awal kali akhir. Berarti niki Pak Kiai pengerten. Niki pengerten. Nek meh boten pengerten niku diwaca napa malih sing diwaos manakib Nurul Burhan. Niku cok nanti sejam nek maose tartil kados wau. Niki berarti Kiai mriki Pak Ustadz, Pak Kiai ngerti kondisi kebatinan jamaah. Padahal bidzikrihim tuftahu abwabus samawatil aliyah. Ketika wali-wali niku namanya disebut niku bisa buka langit-langit ingkang inggil. Walaupun jenengan ten mriki hanya sekedar lenggah, boten milu nulis, boten milu maca, boten milu napa-napa, hanya ngaji kuping tok mirengaken manakib Nurul Burhan ingkang dipun waos niku insyaallah bisa buka lawang-lawang langit ingkang inggil. Donga kula panjenengan sami boten hanya dongane Mbah Taswa tapi dongane kula panjenengan sami ingkang ten mriki diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dadi mbok bilih wau kok ana sing Rasulullah grundel boten ikhlas, mugi-mugi niki bar krungu keterangan niki ngen dadi padhang atine. Ngoten nggih. Mesti wonten sing batin mau suwe temen niki wonten. Padahal niku wis di awal akhir lepan singkat kepripun wong manake. Tur jenengan waktu niki ijabatud dakwah ndugani doa napa undangane Mbah Taswa. Suatu saat jenengan duwe hajat, Mbah Taswa nggih mesti ditundang karena niki gilir gumanti suatu saat gantian. Ngoten nggih. Ngen kula nggih sering Pak Ustaz gremengi Ustaz temen nek butuh nggih kadang ditundang ngeten niku. Suwe temen Mbah nek pas mboten hajate piyambak, tapi nek pas hajate piyambak nggih tenang-tenang pokoke nek bisa aja awal akhir Pak Ustaz. Bandreng mawon namanya egois niki. Dadi wau kiai mriki, ustaz mriki niku sudah boten nglewati wates. Memang padi singkat kepripun nggih samonten niku singkatane. Niku nggih sae. Pengajian ngeten niki nggih sae. Jenengan sepakat bahwa pengajian manakib tahlilan mujahadah niku adalah kebenaran mutlak yang tidak bisa dibantah oleh siapapun. Wong niku barang sing apik. Tapi nek kliwati wates nggih mboten sae. Niki kula mulai mau itu hasanah jam 09.00 kirang, mangke rampunge jam 12 kira-kira sae napa mboten? Sae. Lah niki sae ongrongan niki. Wong bar diwaca manakib mawon ngapusi jajal Pak Ustaz. Lah niki tetep jenengan gremengi ustaz ora pati payu kaya kala-kala dundang ngereng ora lebar-lebar ngoten. Padahal jenengan nek pengen kertas jenengan dereng dugi mriki niku kula pun dugi gang mriku Pak. Jadi mobil kula mandeg ten mriku empah menggok niku bingung. Kebetulan Pak Teguh Budiman tak WA mboten aktif. Akhirnya kula bablas ten Masjid Ar-Rusda, mobil tak tinggal mriku daripada nyopir angel, wong kula sing tak dijek niku banser ya ora bisa nyopir malah repot malih. Akhirnya kula nyilih motor rencang niku ten Ar-Rusda tak beto mriki. Wis aja bali-bali ngenteni sak babare aku pengajian. Wis iktikaf nang Masjid Ar-Rusda mboten napa-napa. Niki nek ngliwati wates nggih mboten sae. Salat jamaah itu bagus tapi kalau melewati batas menjadi tidak bagus. Allahu akbar ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kira-kira jenengan nyepatane imame napa mboten? Suwe temen iki Pak. Padahal wis ana sing meh bisnis nopo, urusan nopo, waduh, terus kadung nang soft depan. Lah niki namanya melewati batas. Dadi mangke wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Kula panjenengan sami diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ummatan wasatan, umat yang moderat, umat yang adil. Umat sing adil niku bagaimana min ghairi ifrat wala tafrid, tidak berlebih-lebihan dan tidak sembrono dalam segala hal.
tidak berlebih-lebihan dan tidak sembrono dalam segala hal. Niku ingkang kula aturaken ngendikanipun Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin juz sekawan halaman 5 napa sekawan saking wingging niku Imam Ghazali ngendika annasu kulluhum halka ilal alimun wal alimuna kulluhum halka ilal amilun wal amiluna kulluhum halka ilal mukhlisun wal mukhlisuna ala khatarin adzim. Kabeh menungso niku rusak kecuali wong sing pinter. Kabeh menungso niku rusak kecuali wong sing pinter, kecuali wong sing alim. Kabeh wong sing alim niku rusak kecuali wong sing nglakoni ilmune. Termasuk jenengan ijabatud dakwah ten mriki nglakoni ilmune. Kabeh wong sing nglakoni ilmune, wong sing ibadah kulluhum halka, semuanya juga rusak ilal mukhlisun, kecuali orang-orang yang ikhlas. Wal mukhlisuna ala khatarin adzim, cara wong subah, cara wong tulis, cara wong kaliboyo, cara wong karang tengah desane kula niku ikhlas niku abot sinanggane, mudah untuk ceramah, mudah untuk pidato, dapat dereng karuan sing ceramah, sing pidato, sing khotbah yo bisa ikhlas 100%. Dadi iki jeneng nggo ngaji kabeh, kula yo ngajeni padha mawon. Karena belum tentu kula panjenengan sami bisa ikhlas 100%. Sampai kapanpun kula panjenengan sami sak matine hanya bisa berusaha latihan ikhlas, latihan khusyuk, latihan sabar. Kula sing tukang ceramah ngalor ngidul oleh Ustaz Nom kados kula niku wis ora bisa ikhlas 100%, sabar 100%, khusyuk 100%. Bagaimana bisa khusyuk? Kula mboten dongeng tiyang sanes, kula piyambak Allahu Akbar, kebetulan musola depan rumah saya dekat dengan jalan raya. Ngoeng krosak niku kadang kula yo batin kok syukur oleh batine salat malah cicilan awak motor niku imame Pak. Omane kok jamaahe lan iki tapi kula niku ya. Begitu juga ketika saya watawasau bil haq watawasau bis sabr, menyampaikan kebenaran dan saling mengingatkan dalam kesabaran. Derek dan sekitar 3 tahun yang lalu tetangga saya niku ada yang meninggal. Kulo ngomongi anaknya sabar, seminggu kemudian anak saya meninggal. Ngoten niku kulo ya semaput. Malah tetanggane kula sing karo sing tak ziyahi kula pamitan jenazah niku malah ngelehno kula. Nek nyong semaput ngono memper lho nyong ora pati ustaz ngeten. Lah sampean tukang ceramah wingi nyeramahi nyong aja kon sabar malah glolo kaya ngene kepriye. Akhire kula malah bangkit semangatnya. Mbak Anding aku tukang ngomongi wong kon sabar, mosok aku ora sabar piye Mbak. Niki kenyataan Pak. Jadi kenapa kok watawasau bil haq watawasau bis sabr? Karena Pak Lurah ya butuh dikandani rakyate dikandani Pak Lurah, Mbah Taswa ya dikandani larene, Mbah Taswa ya kadang ngandani larene, kula ya ngandani jenengan. Suatu saat kula salah dikandani jenengan. Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Lah dalu niki Mbah Taswa tahadus binikmah, menceritakan tentang kenikmatan. Nikmat napa? Purna tugas. Sudah 5 tahun Mbah Taswa mboten dados perangkat desa. Menurut informasi yang saya terima nembe mawon ngobrol kali Mbah Taswa niku dadi perangkat desa kirang langkung 40 tahun. Nek dongeng pengabdian mungkin Mbah Taswa jasanya banyak. Tapi Mbah Taswa juga bukan manusia sempurna, ya kadang juga khilaf dan melakukan kesalahan. Dan dalu niki tahadus binikmah menceritakan tentang kenikmatan Mbah Taswa dados perangkat desa diparingi husnul khotimah. Alhamdulillah. Husnul khotimah niku napa? Rampung sesuai dengan SK. Mboten rampung karena diturunkan oleh warga. Dan ini diturunkan oleh warga niku wonten masalah atau memang ada provokator sing memang mencari kesalahannya. Lah alhamdulillah Mbah Taswa niki lulus sampai husnul khotimah, putra putrine juga dados tiyang ingkang sukses. Niki bentuk tahadus binikmah Mbah Taswa dalu menika dipun waosaken manakib. Lah manakib niku ngalap berkahe Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Insyaallah berkah dalu niki ditambah kok gerimis niki termasuk waktu sing mustajabah. Karena ada beberapa waktu mustajabah ten Indonesia niki nek ten Mekah Madinah ada yang namanya maqam mustajabah. Tapi nek ten Indonesia wontene waktu sing mustajabah. Waktu sing mustajabah niku bainal adzan wal iqamah, antarané adzan kali iqamah. Adzan qomat kok ten pelanggar ten masjid ten musala kok sholawatan niku minangka waktu sing mustajabah. Antabain
baik antaranya khutbah pertama dan khutbah kedua ketika khotib niku wa qurbi firwarham wa anta khairur rahimin, terus bilale sholawatan jenengan donga apa hajat jenengan niku waktu sing mustajabah. Waktu sing mustajabah niku setiap ba'da salat maktubah. Jadi sak sibuk-sibukin jenengan walaupun itu salat sendirian, salat munfaridan griya, sempatkan untuk berdoa walaupun 1-2 kalimah karena niku waktu sing mustajabah. Termasuk 2/3 malam niku nggih waktu sing mustajabah. Ditambah ketika hujan dan gerimis ngeten iki termasuk waktu sing mustajabah. Muga-muga jenengan yen duwe hajat mbok usah luru pawang udan. Wis kena niat hajatan men dijabah kali Gusti Allah udan malah sempak barang dibuang mengepayon. Niku mboten usah. Nek masalah wong nyumbang rezeki niku insyaallah udan pokok niku ya rawuh kok. Jadi jenengan boten usah kuwatir ketika duwe hajat kok udan niku sabibur rahmah, sok-sokan saking langit. Berarti dongane Pak Kiai, dongane Pak Ustaz, dongane jenengan bakal isyarah niku diijabah kali Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki nggih mau gerimis, nggih udan berarti niki termasuk sabibur rahmah. Nah, Bapak-bapak ingkang kula hormati, tahadus bi nikmah. Keng napa kok Mbah Tamso tahadus bi nikmah? Karena ngendikanipun Rasulullah at-tahaddusu bi ni'mati syukrun wa tarku kufrun. Nek ana wong diwene nikmat kok ora gelem bersyukur, ora gelem menceritakan kenikmatannya, niku ditung wong sing kufur nikmat. At-tahaddusu bi nikmati syukrun wa tarku kufrun. Nek ana wong diwene nikmat kok ora gelem menceritakan kenikmatannya, niku dianggap kewilang wong sing kufur. Wa man lam yaskuril qalil lam yaskuril kasir. Nek ana wong diwenehi sithik kok ora matur nuwun, wenehi kathah nggih mboten matur nuwun. Wa man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Nek ana wong karo menungso kok ora matur nuwun kalih Gusti Allah langsung ditulungi langsung kalih Gusti Allah nggih mboten matur nuwun. Hanya saja kadang-kadang di tengah-tengah masyarakat niki ana wong tahadus bi nikmah dianggep pamer. Niku tergantung penyakit ati kula panjenengan sami. Penyakit ati kula panjenengan sami. Amit sewu misalkan ana tiyang mriki duwe duit terus tumbas mobil, tumbas kendaraan. Biasanya selamatan mboten mriki Mbah Taswa. Selamatan nggih. Misalkan ana tiyang mriki selamatan tumbas mobil. Kanca-kancane dundak. Lha pancen atine tangga niku ati setan niku nek ngomong mesti ngeten iki. Umpak-umpakan paling mobil kredit niku selamatan garang lha mending go angsuran pertama daripada selamatan niku pancen wis dadi masalah. Niki kenyataane wonten sing kados niku tobat barang-barang dan niki nilai dakwahnya ten mriki kula. Misalkan selamatan salah. Pamer, umpak-umpakan. Tapi nek mboten selamatan apa juga mboten salah. Salah, selamatan niku bentuk dari tahadus bi nikmah, Pak. Jadi pamer kali syiar niku keceke tipis tergantung niate sing melakukan. Tapi juga kula panjenengan sami walaupun tipis sebagai orang yang diundang, sebagai orang yang melihat niku nek bisa ya jangan suudzon juga, kudu husnudzon. Misalkan kok ana cah nom mriki tumbas kendaraan selamatan ngomongnya pamer, mending gua angsuran pertama daripada gawe berkat. Ketika orang selamatan disepatani pelite ora karuan toko motor ora nyungsep nang ngisor tronton ke ora slameti. Jadi ku ngomongnya ngono maneh. Niki berarti memang bermasalah. At-tahaddusu bi nikmati syukrun wa tarku kufrun. Wa man lam yaskuril qalil lam yaskuril kasir. Nek ana wong wene sithik ora matur nuwun, wene kathah nggih mboten matur nuwun. Contone wingi sing diweni dhuwit jaluke beras. Nggih napa mboten? Sing salah sinten Pak Lurah niku ana wonge ta mriki. Diweni Pak Lurah datane niku ora ngarang piyambak saya mawon. Diweni beras jare ngomongnya jaluke dhuwit. Sing diweni dhuwit nggo ngopo pirang-pirang wong kan ora duwe sawah. Apa lurah iku ora weruh nek ora dosa kok weni dhuwit jar tuku beras barang. Wong gari nampani lho Pak. Isi boten matur nuwun. Lah niki berarti wong sing boten tahadus bi nikmah, menceritakan tentang kenikmatan. Diweni langsung kalih ditulungi menungso kok boten matur nuwun, ditulungi Gusti Allah langsung nggih boten matur nuwun. Itu karakter kita. Lah sak ala-alane tangga niku seneng nek ana tanggane susah, susah nek ana tanggane seneng. Niku tangga sing paling
dugali niku. Nek ana tanggane seneng susah, nek ana susah nek ana tanggane seneng. Lah padahal kula panjenengan sami hidup bermasyarakat niku bareng kalih tangga. Lah dalu niki ta'addus bin imah menceritakan dengan kenikmatan. Wa malam yaskuril qalil lam yaskuril kasir, nek ana wong wene sithik ora matur nuwun, wene akeh mboten matur nuwun. Amit sewu Mbah Taswa niki meh tanglet wong kula informasine kurang. Niki mangke kondur niki sangi berkat. Niki amit sewu tak takokno sisan niki, Pak. Oh sampun, oh berkate sampun apa? Waduh. Lha niki nek sampun ngen kula kepripun iki. Niki kalih priyon mawon. Waduh, berarti nek mriki slametan iku berkate riyen adate nggih. Oh nggih, wedine nek mboten kedahar ngoten nggih. Oh pinter berarti tiyang mriki. Lah niki ketika wau berkate niku kok dilalah enteng, Pak. Kadang kok ana sing ora matur nuwun. Buka grombyang. Ya Allah, Mbah Taswa, Mbah Taswa. Anake ana sing nang Kendal, ana sing dadi polisi. Kok berkate pres ngisor. Tipis tatane sego. Karo irisane kentang kok cilik-cilik. Gulene kok balon tok. Mbah Taswa iku kok bengi mangkat ora ki Bu. Ngoten iku bojone ya setan malih. Delok Pak, hi ora memper. Niki wene sithik ora matur nuwun, wene kathah ya mboten matur nuwun, Pak. Niki misalkan mau kok jenengan bukake niku enteng, dipuk Mbah Taswa ora memper. Ketika berkate niku abot, napa matur nuwun mboten. Dilalah seci gedhe niku sak cething-cething berkate niku. Irisane kentang sesenti persegi. Iwake niku sak lengen-lengen. Apa dalem mboten. Umpak-umpakan batas kok. Paling dadi bau pensiun kok slametane kok kaya ngene wong syukuran lurah bae ora kaya ngene. Niki guyonan mawon Pak Lurah. Niki kenyataan. Ini yang terjadi di tengah-tengah kita. Makanya kula meh masuk ati kula panjenengan sami ya ati sedaya kemawon karena kita selalu melihat orang lain dari sudut pandang kebenaran pribadi, maka selamanya kita tidak akan pernah melihat kebaikan pada diri orang lain. Apa malih dados kepala desa, dados bau kaya Mbah Taswa. Walaupun iki husnul khotimah, tapi kula yakin di tengah-tengah perjalanan Mbah Taswa sejak 75 tahun 1975 sampai 2015 SK-nya turun, kemudian SK napa sing nek di purna SK purna tugas niki diberikan kali Mbah Taswa. Saya yakin dalam kurun waktu 40 tahun wonten sing seneng ya wonten sing boten. Mbah Taswa ya pernah kenang fitnah, tau pernah tresnani lurah ping pira mawon Mbah Taswa niku. Nate Mbah jujur mawon. Wong nyatane kerja nang balai desa tau disenani Pak Carik ping pira, tau disenani lurah pira, kan sudah ganti berapa kepala desa nih. Dan kesempatan Pak Lurah yang sekarang ora bisa maido Mbah Taswa mbok rampung. Lah niki wis jujur mawon pernah karena napa mbae kula ya lurah, sedulure kula ya perangkat desa, kathah nek pas ketemu bareng lho kuwi yen lagi gogohan nyentak-nyentak temenan. Diwelehno, Pak. Niku karena kula keluargane ya perangkat desa, mbae kula niku dadi lurah 30 tahun. Kok zaman Orde Baru ora medeni sisan lurah Orde Baru niku. Tapi porah lah, kliwat. Lah niki saya yakin Mbah Taswa juga pernah melakukan kesalahan, melakukan dosa. Lah dalu niki di saat niki Mbah Taswa juga pengen ngaturaken sedaya keluputan selama bertugas melayani masyarakat. Mesti ini banyak orang yang tidak puas dengan pelayanan Mbah Taswa karena bau niku kepala dusun ya. Kepala dusun itu wakili kepala desa. Jenengan pengen ngertos yang namanya kepala dusun kebijakannya selalu anut kalih kepala desa. Ya tergantung kepala desa ini Mbah Taswa apakah ketika bekerja kadang tidak dilema orang rakyate seneni lurai namanya Mbah Taswa ini pamong Orde Baru sudah kawit 75 kok ya jauh tau menang concel iki wong barang zaman Orde Baru niku. Lah niku untunge selamat lulusnya pas reformasi Mbah ya. Lah niki fakta yang harus saya ceritakan dan itu memang terjadi hampir seluruh kepala desa, hampir seluruh pamong termasuk mbae kula, Pak Dene kula, Budene kula. Yo melakukan hal yang sama karena orang bisa ngopo-ngopo.
Omene zaman Orde Baru ora bisa napa-napa. Lurah ya dipecicili. Perangkat desa dipecicili, rakyatnya yang milu dipecicili ketika tidak sama dengan pemerintah. Alhamdulillah saat menika kondisinya sudah berubah. Terlepas dari semua itu, Mbah Taswo tetap duwe jasa, duwe tinggalan, duwe amal ingkang sae, dibuktikan sampai purna tugasnya Mbah Taswo niki husnul khotimah. Indikasinya nopo putra-putrine Mbah Taswo dadi menungso kabeh. Ya menungso niku maksudnya ya ana sing dadi polisi, ana sing kerja ten pundi, ngeten kan stratifikasi sosialnya berbeda, Pak. Cara ilmu sosiologi, antropologi niku dadi polisi, karyawan niku status sosialnya di atas rata-rata kan kados niku. Ya jal, jenengan mungkin isih kelingan nakale Pak Teguh Budiman kaya ngono kok dadi polisi kok ngeten niku nek ora dongane Mbah Taswo tidak mungkin terjadi. Anak-anak Mbah Taswo kok bisa sukses itu tidak mungkin terlepas dari doanya Mbah Taswo dan ibu. Kalau wong tuane niku kok kula 40% apik yang 60% kok tidak bagus, tidak mungkin anak-anaknya dadi wong sukses. Karena apa? Kula panjenengan sami niku bisa sukses juga karena selain orang tua, guru dan doa sahabat-sahabat dan saudara. Ngoten. Jadi orang mungkin. Nah, saat ini Mbah Taswo larene gangsal kanton sekawan, terus putune pinten, Mbah? 13 buyute wonten. Dereng, lha iki kudu cepet-cepet niki men segera Mbah Taswo niku gadah buyut. Sekarang usianya 70 tahun. Tapi tak sawang nggih tasik gagah, tasik sehat mawon. Niki berarti anugerah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Pesen kula kali Mbah Taswo, ya semakin tua nggih semakin mempeng anggenipun ibadah. Wis ora mikir donya nemen-nemen sing siji dadi polisi, sing ora macam-macam. Mrene niku tembak kae lah niki seneng Mbah Taswo niki. Niki karepe iki pur wis sepuh niku siji duwe anak polisi, nomor loro kiai, ngeten niku seneng niku. Sing nomor 3 dokter niku ganep uripe. Saking ana macam-macam tembak we, tembak. Saking mriyang suntik nang suntik. Mati kiye ini teko Al-Fatihah. Iki lengkap wis ana kiai kandhu nek duwe anak kados niku. Kula barang ora bakal dundang mriki. Ora mungkin manake pusah Pak Kiai Pak, mangke kula sing maca ngeten niku nek komplit lah niki karepe ngoten. Tapi kadang-kadang kalau panjenengan sami tidak bisa seperti itu. Kalau melihat Mbah Taswo adalah keluarga agungipun saat menika, niki adalah nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dumateng Mbah Taswo dan keluarga. Pramila dalu niki ngundang kula panjenengan sami niki bentuk dari tahadus binikmah, berkat seberat dan seringan apapun, suguhan seenak napa boten niku bentuk dari tahadus binikmah. Mesine Mbah Taswo niku kula ndonga ngeten iki karo kelingan mereview perjalanan hidupnya sejak menjadi perangkat desa 1975 sampai 2015. Kula ngomong desane lurah piro iki Mbah Taswo mesti tahu kelingan digebrek-gebrek meja karo salah satu lurah barang tahu. Nate Mbah? Nek guyu iki berarti nate Pak. Lha wong anak buah ngeten niku. Anak buah. Ya tapi niku karena kondisi. Nah, Bapak-bapak ingkang kula hormati, bahwa kenikmatan niku sebenarnya ada 3. Yang pertama nikmatul hissi, nikmat yang berupa panca indera, sing kadang kula panjenengan sami orang galebu. Rasa sakit, rasa kecewa, marah, dijewet lara, kenang geni, mriyang niku termasuk nikmatul hissi, nikmat yang berupa panca indera. Nek ana wong kok wis ora diwenehi lara, panas, ora dikenang geni kok ora ngrasakno panas, kenang nopo kok kenang rokok, kok kenang lato rokok, kok orang ngrasakno panas niku berarti sudah kehilangan nikmatul hissi. Kalau seseorang sudah kehilangan nikmatul hissi niku berarti kula panjenengan sami wis ora sempurna dadi menungso. Jenengan saya yakin sak sepuh-sepuh Mbah Taswo tetap duwe masalah. Nganti sakniki tetap duwe masalah. Pak Lurah yang duwe masalah. Wong lagi bae dilantik dadi lurah duantem karo corona. Yok ngeten iki. Wis rencana bangun apa kowe ora sida kabeh. Terus kepala desa enggal iki, Pak. Nang nembe jaga. Ya jal ora pepesane iki, papasan masalah sini. Kurang ngrasakno kepenak dadi lurah, lagi panuru kuliah.
ganteng corona. Begitu yang wargane belum punya prestasi langsung diweni cobaan. Niki juga masalah. Termasuk kula panjenengan sami. Lah masalah-masalah dalam kehidupan kula panjenengan sami niki bagian dari nikmatul hisi, nikmat yang berupa panca indera. Pertanyaannya jenengan pengen ora dadi wong sing ora duwe masalah, Pak? Kepengin mboten? Baik Pak Jene yo kepengin tapi jangan-jangan iki pertanyaan jebakan. Cerdas jenengan masalah iki. Nek kepengin dadi wong sing ora duwe masalah enggak usah sampai mati, Pak. Dadi wong edan niku wis ora duwe masalah. Mogone ana kelu canom-nom iki wong edan bebas ngeten niku. Karena napa wong edan niku wis ora duwe nikmatul hisi, tidak punya rasa. Lah kula panjenengan sami masih punya rasa. Engko dene kok iso kumpul ngeten iki di tengah-tengah pandemi Covid-19. Di saat kula panjenengan sami niki lagi kesulitan masalah Covid, jenengan ingin diweni kesehatan dan panjang umur. Niki nikmat yang luar biasa. Asli nih, kalau dalam pengamatan saya tanpa bantuan dari dana desa jenengan menerima bantuan terdampak Covid niku wong Kaliboyo desane kula isih menteleng walaupun ora dibantu, Pak. Tetep lah sing dodol pentol cilok ya dodol pentol cilok, sing dodol bakso ya bakso, sing tani ya tani. Nek dampak Covid niku yang bisa dirasakan di kota-kota besar. Tapi nek ten mriki kita biasa-biasa mawon. Jejal jenengan bayangno duit 600.000 diwenehi karo pemerintah, karo weni duit kira-kira isih mati, isih urip napa mati. Tetep isih urip walaupun ora diwenehi duit 600.000. Contoh kula niki semua bantuan tidak mendapatkan. Sembako mboten angsal, sing sekolah pusat mboten angsal, berarti ana SMS nyasar, barangin kula ora ana SMS nyasar. Niku ternyata kula ya biasa-biasa mawon. Tidak merasakan kemudian waduh aku ora entuk bantuan dan lain sebagainya, tidak. Karena apa? Tergantung rasane kula panjenengan sami anggenipun bersyukur kali Allah Subhanahu wa taala. Wenehi alhamdulillah, ora wenehi berarti Gusti Allah menganggap saya itu mampu walaupun tidak dibantu. Niku pun selesai. Nah, termasuk nikmat yang kedua nggih menika nikmatul akal, nikmat yang berupa akal. Nikmat yang berupa akal. Al akal kuwatul idrok, akal itu kekuatan untuk menemukan sesuatu. Tapi nikmat akal ini sifatnya liar. Mugane ana istilah akal-akalan ngakali. Niki berarti akal itu liar. Nah, termasuk dalu niki kok diweni sound system ini produk akal walaupun niku salon aktif karena sebenarnya tanpa mic niki isih bisa didengar kalih kula panjenengan sami. Bapak-bapak Ibu tasih mirang sih tanpa mic niku sebenarnya pengajian tetap berjalan, tapi akal akan mengatakan walaupun pengajian kecil-kecilan melas Pak Yai sing maca manakib, melas sing maca hasanah kok ora diweni mic, akhirnya akal mengatakan kudu ana mic kali salon. Tanpa pengajian, tanpa lampu dipeteni kabeh tetap berjalan. Tapi akal mengatakan yo ora memper mosok ado-ado subah kok ngaji petengan kaya pan loro togel mawon. Jangan-jangan rombongan loro togel. Makanya harus togel. Pingin tuku togel barane. Terus tak tuku terus iki bojone seru niku sing ora tau nembus. Waduh, sing meneng bae iki padha bae. Ini kenyataan. Ya kula pesene ngeten. Rasulullah niku ngendika, kalau belum bisa baik semuanya jangan buruk semuanya. Kalau belum bisa halal semuanya jangan haram semuanya. Kalau belum bisa melaksanakan perintahnya seluruhnya jangan ditinggal seluruhnya. Yo mepelah nek wingi tahun wingi, bulan wingi tuku nomor niku sedina sebulan full bareng krungu ceramah kula niku paling ora 15 dina. Ngeten. Nepel Pak. Engko seminggu malih 7 dina, seminggu malih 12 ora tuku. Ngeten niku mepel. Sing wingi kok jenengan salate durung ganep. Ora bisa 5 ya papat. Subuh nyatane ngantuk. Ngeten niku ora bisa subuh. Ora bisa papat telu Pak, ora bisa telu loro, ora bisa loro tung maghrib karo ngetep anak putu ngaji nang musala. Ora bisa sing cara cah nom Jumatan, ora ketang tekone keri kaos
karo ngetekno rokok nang jejer beduk madhep ngetan iku ya ana nang kene. Ya mending lah tinimbang ora kan kados niku Pak. Ya mending niku. Nek ora bisa ya setahun pindho Idul Fitri Idul Adha wis nemen-nemeni wong niku. Karo pamer klambi anyar. Wis ora tau ora puasa takbiran Allahu Akbar ora puasa niku ya wonten. Tapi yo mending tinimbang ora kan deleke mending niku nek. Nah timbang ora lha disnene yo menteleng malah gelut barang. Ya, karena sakniki dakwah kudune ngoten wong jaman saiki keras iki dikeroyok ana ustaz kok dikeroyok cah mendem niku ustaz sing salah niku carane sing keras masalah niki. Tapi sing mendem yo tloto. Nek ora bisa dundangno Pak Kiai, dundangno Mbah Taswo, dundangno Pak Lurah, nek syukur-syukur dundangno kula barang nek bisa disiaraken. Diter karo kanca-kancane aja mlaku dhewe jenengan. Terus ditandu karo kanca-kancane karo tembangno lagu wajib. Lagune pripun la ilaha illallah la ilaha illallah karo gremeng sing gotong. Wah iki wajib kok abote ora karo gotel masalahe kan wajib kok grendengi sing blotok. Biyen jamane ora tau munggah langgar, kon urunan langgar kuwi muncas mucis muga saiki njaluk salat nang langgar jangan sampai seperti itu. Lah niki ada dakwahnya seperti itu, Pak. Dadi amit sewu niki akal kula panjenengan sami produk akal. Produk akal termasuk kula panjenengan sami gelari karpet niku akal. Tapi sifatnya akal itu liar. Al akal kuatul idrok, akal itu kekuatan untuk menemukan sesuatu. Contohnya apa? Thomas Alva Edison menemukan listrik, James Watt menemukan mesin uap. Niku produk akal. Tapi akal niku sifatnya liar. Mungkin sakniki akeh wong bodho diulang wong bodho. Saya lebih percaya dengan kiai mriki daripada kiai-kiai yang jam terbangnya tinggi ceramah ngalor ngidul tapi ora genah gurune sapa. Jenengan termasuk nonton televisi mboten genah gurune sinten. Saya lebih yakin dan percaya dengan Ustadz Kaliboyo mriki, kali Pak Ustadz sing lenggah sareng kula panjenengan sami dibanding yang ceramah di televisi yang urung genah gurune sinten. Karena napa akeh wong bodho diulang wong bodho. Contone ana Pak wong bodho sok bijaksana sing siji wong bodho keminter niku ngrusak tatanan cok Pak Lurah motong muga dadi lurah ning warga model ngoten. Mumpung gorong suwe lah ora rugi akeh kok ora daripada duwe warga model loro niki. Wong bodho keminter sing siji bodho sok bijaksana. Ana Pak Kiai Muammar Qorib ten mriki wadduhe walaili idza saji niki wong sing bodho keminter wadduha walaili idza saja diwaca wadduhe walaili idza saji. Ora padha karo gurune TP kene nyong ngawur kaya Muammar ngeten. Wong bodho keminter niku. Sing siji wong bodho sing bijaksana. Bodho tapi sok bijaksana. Aja nyalah-nyalono wong Kang, sampeyan ora ngerti alasane. Bapak ngerti dul, ngerti. Biyen zamane Pak Muammar kuwi nang Brebes, Tegal, Pemalang, Medan nganti tekan Kendal, tekan Jawa Timur, Wadduha tetep Wadduha. Lho kok bisane Wadduha diwaca Wadduhe? Pak Kiai Muammar kondang rekaman nang Jakarta, kumpul kesuwen karo wong Betawi. Lah terus ilat teng keteko Wadduha Wadduhe Jakarta masuk akal ora masuk akal pinter gitu rangkul-rangkulan paham niki nyebar nang Kaliboyo stres Pak Lurah Ustaz iki paham saka endi yo nalirane ngene iki. Lah niki karena apa? Pinter pidato, pinter ceramah tapi tidak punya sanad tarbiyah yang jelas. Niku membahayakan. Ono kiai pinter ceramah kemudian santrinya banyak tapi tidak ngerti gramatika bahasa Arab, orang ngerti nahwu sorof, orang ngerti batik, orang ngerti balaghah, hanya ngerti terjemahan Kementerian Agama. Pas canda ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, bahwa segala yang ada di langit yang ada di bumi milik Allah semuanya. Kebetulan ana jagone santri ini mlebu omahe. Sing nang langit sing nang bumi Gusti Allah kabeh. Iki jagone sapa mlebu omah disembelih. Dalile napa? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sing nang langit sing nang bumi Gusti Allah kabeh. Berarti iki jagone sapa nang tanggane aku apa dalile iki lillahi ma fis samawati. Sing nang langit sing nang bumi Gusti Allah kabeh sembelih. Ngoten. Akhirnya napa disembelih santri ini kibir kintrang mencari sapa sing nyembelih ayamku. Pak Kiai napa jenengan nyembelih ayam iku lho. Lho kek ayammu to? Nggih.
iki dalile jelas. Jenengan berarti nyolong ayam kula Pak Ki, aku ora nyolong, dalile jelas. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sing nang langit sing nang bumi wek Gusti Allah kabeh. Kepri jajal nek kados niku memakne Al-Qur'an. Pak Lurah mumet lagi kiai ini dalile ya bener. Lah terus kepriye jajal? Panti protes pripun? Tapi wong sing ilmune mboten sempurna angger berfatwa ngawur sesuai dengan pendapatnya, sesuai akalnya niku terjadi inkonsistensi ilmiah. Akhirnya napa? Babone disembelih malih kiai. Napa babone disembelih kiai? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sing nang langit sing nang bumi kuwi Gusti Allah kabeh. Akhirnya napa? Isuke cah niku mikir kula wau matur nikmat akal niku al akal kuatul idrak. Akal itu kekuatan untuk menemukan sesuatu. Akhirnya santri niku mikir nang mburi omahe kiai ini kok ana wedhus sekandang. Akhirnya apa yang terjadi? Tiap bengi wedhuse disembelih. Iya ini bingung siapa sing nyembelih wedhusku, sing nyembelih wedhusku konangan, ternyata sing nyembelih santri ini ketangkap. Ngopo kowe nyolong donyane kiai? Amit sewu kiai, pas waktu jenengan nyembelih ayame kula dalile kula kok kelalen. Oh, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sing nang langit sing nang bumi Gusti Allah kabeh. Sami wedhuse jenengan nggih. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sing nang langit sing nang bumi Gusti Allah kabeh. Niki nikmat akal liar.